Pamuk Agung Putri Sekeco Lelenggahan Sekeco Rabi Pasugatan Soho Sekeco Midang Taken Panjokonco Wirosa sing kira-kira rabi rene. Iki enak sing jine ning kene engko nek ditutuk nyarwane coba kandak-kandak. Oh la ya wis. Iki rombongane iki sing wis duwe bojo tok diopong sesan. Aku timbang diuneni. Ditropong sik. Tropong. Oh kae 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 Jek Joko kae. Oh Kang. Adit. Mbok ditutuk karo kuwi aku engko. Dibeli. Toyong ngene lelakonku.